Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah kelas setunggal SD Muhammadiyah Parakan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat dan sae nggih. Kepanggih malih kalian Bu Guru ing pelajaran basa Jawa. Sakmenika sinau basa Jawa piwulang gangsal bab dongeng. Sinten sing mpun nate mirengake dongeng? Nggih, lare-lare mesti sampun nate mirengake dongeng. Lah, saderenge milai pembelajaran dinten menika, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dongeng biasane kali wong tuwa niku diceritakake nalika bocah-bocah ajeng bubuk. Nah, apa bocah-bocah seneng menawi ngrungokake dongeng? Nggih, bocah-bocah biasane seneng ngrungokake dongeng. Disenengi amarga nyeritakake pitutur kang becik. Lan paragone akeh-akeh biasane kewan. Lah dongeng ingkang paragane kewan iku diarani fabel. Napa? Dongeng ingkang paragane kewan diarani fabel. Pun ngertos nggih? Nah, dongeng niku kathah sanget judul utawa irah-irahane. Tulodo semut lan manuk emprit. Mangsa ketiga. Lajeng boyo lan kancil. Lajeng boyo lan kebo. Lan sak piturute. Dados dongeng niku kathah sanget irah-irahane. Nah, saderenge bocah-bocah mirengake Bu Guru maosake dongeng, bocah-bocah disiapake buku basa Jawa paket, dibikak kaca 50. Ten mriku wonten Purwaka. Ayo ngematake gambar iki. Iki manuk bango. Ini burung bangau. Lajeng sisihe iki iwak. Ini ikan. Iki yuyu. Ini kepiting. Nah, sakniki kandelana banjur tirunen. Iki manuk bango. Disalin lajeng diwaos. Iki iwak kali. Iki yuyu. Monggo sakniki kalian ditulis. Nah, sakniki ayo bocah-bocah ngrungokake dongeng. Menawi ngrungokake dongeng astane sedeku. Lajeng talingane mirengake. Bu Guru ajeng maosake dongeng ingkang irah-irahane mangsa ketiga. Mangsa ketiga. Kali wiwit asat banyune amarga mangsa ketiga. Iwak lan yuyu padha bingung. Dumadakan ana bango ngampiri. Bango kandha arep nulungi iwak lan yuyu. Iwak lan yuyu arep dipindahake menyang kedung. Iwak lan yuyu manut marang bango. Bango banjur mindhahake iwak. Nyatane bango ora mindhahake iwak ing kedung. Nanging iwak arep dimangsa bango. Iwak tiwas kapusan. Yuyu ngerti
yen bango ngapusi. Bango dicapit gulune. Lah ing dongeng ingkang tiwaos Bu Guru wau, irah-irahane napa? Irah-irahane yaiku mangsa ketiga. Ingkang dados lakon ing dongeng niku sinten mawon? Nggih, temriku ingkang dados lakon yaiku Yuyu, Bango lan Iwak. Lajeng pripun tumindake Bango? Tumindake Bango ala utawa elek. Amarga apa? Amarga ngapusi Iwak lan Yuyu. Ngapusi iku kalebu tumindak ingkang apik napa ala? Nggih. Ngapusi niku kalebu tumindak ingkang ala. Tumindak ingkang ala ampun ditiru nggih, niku mboten sae. Salajenge bocah ngematake gambar ing ngisor. Temriku wonten gambar sirahe Bango lan wonten napa niku mulut. Nek mulute Bango darane napa? Cucuk. Nggih. Niku gambar titik-titik Bango. Semerep nggih. Lajeng sebelahe iki gambar titik-titik Bango. Niku gambar napane Bango? Nggih, sikile Bango. Ingkang teng sabelahe malih niku gambar opone iwak ingkang paling wingking. Nggih, niku gambar buntut iwak. Lajeng ingkang keri kiambek iki gambar titik-titik yuyu. Nek yuyu niku gadah napa? Capit. Iki gambar capit yuyu. Saged nggih sakmenika diisi titik-titik niku nggih. Nah, wau bocah-bocah sampun mirengake dongeng lan ngematake gambar. Lajeng tugase bocah-bocah sakmenika yaiku wangsuli pitakonan dongeng lan nggoleki piwulang becik ing dongeng. Ingkang wangsuli pitakon niku diisi ting buku pakete kemawon. Lajeng ingkang goleki piwulang becik ing dongeng iku diparingi tandha centang. Monggo digarap nggih. Matur nuwun bocah-bocah enjang menika sampun mirengake dongeng lan garap wangsulan pitakon kalian goleki piwulang becik ing dongeng. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Guru pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggihan malih ing pembelajaran basa Jawa bab dongeng ingkang bagian kalih. Dadah.